pasar iki guys. Pasar ndi guys? Sik tak golekane. Pasar Bojonegoro. Iya Bojonegoro guys, tetep Bojonegoro. Kecamatane sayang, kecamatane. Oh. Di Tambakrejo. Sukorejo, desa Sukorejo, Tambakrejo guys. Pasar. Apa ya? Mun acara apa iku guys? Apa ya? Ora wong mari kok sawah iku yang. Tapi kok apa? Runtung-runtung. Nah wong nandur iku pancet Parade. borongan akeh. Ngono ku sawahe ombo. Ora parade demo iki. Demo njaluk munggah gaji lho. Sik tak deloke guys, ono apa guys? Oh, demo brengkel lagi. Masa? Aku iku wancine brengkelan yang yo. Macet guys. Oh, demo. Ndi ra ketok wonge. Oh, demo. Sik guys.